哎喂，打，打过去。Aglar kang samyo sibung Tindoro bingkang samudra Kadya panjraheng kusrita Sampeyan medal jawi ini balik ke putra Durwa Gati pun samestine nek kakang Mas Dursasana boten sibo kula sing genteni kok Mang. Mila paripaksa kula kepeksa linggih ente dhuwur niki nggih Mang. Iya.
iki wis dadi kewajibanmu Durmagati, yen Kang Masmo ora sibo sira Durmagati ingkang nyuli kadangmu Dursasana. Nggih, Mas. Kula nggih gumun etik napa niki Kang Mas Dursasana kok suwe gak sibo. Wah, pokoke silaka iki. Iya. Ngene Durmagati. Nggih, Daswiti. Manut pawarta sing tak tampa kakangmu Dursasana ora sibo awit wektu dina iki lagi nekseni nggone Begawan Dewangkara kuwi Pendhita Wanyar Katon ingkang prapta ana Banjar Junut gembleng marang ponakmu Dursala. Weh, Dursala digembleng asing dadekke napa. Ayo mesti dadi prajurit sing elok senopati sing ampuh. Karepku ya arep tilik rono ning pancen durung ana wektu. Mengko liya dina aku arep tilik ning Banjar Junut. Nggih. Lah ya tak melu tilik, Mas. Lajeng niki enten napa kok dadi kelumpuk kene ku napa ajeng dum-duman THR napa pripun? Ngene. Ingkang rinumpak ana pasewakan agung ora ana liya mung kejaba Kang Raka Duryudana. Menggalih perkara saya majuning praja Ngamarta. Sinuwun rumangsa samar awit akeh wong kang padha ngalembana kaendane praja Ngamarta. Lan akeh para raja Narpati sing padha alok yen to Ngamarta kuwi negara sing wibawa. Ah, sinuwun krungu bab kaya ngono kuwi rumangsa serik penggalihe jalaran Pandhawa ora duwe rasa matur nuwun karo Kang Raka Ngastina. Yen ora entuk bumi Wanamarta, yen ora ana mulunge Kang Raka Ngastina, tangeh Pandhawa iso mukti nganti saiki iki. Ning bareng wis mukti kok njur malah lali, ya ta? Ora ngelingi sapa sing maringi bumi Wanamarta biyen. Pandhawa pancen ora iso digawe becik. Dilalah der iki mau ana dayoh. Dayohe sinten? Wisanggeni. Lho. Wisanggeni. Iya. Dugi mriki. Haah. Enten apa? Dheweke arep takon lan uga nyocoke pekabaran. Kabar bab napa niku? Wisanggeni takon karo Kang Raka Duryudana jare Ngastina mbiyen kuwi sing dadi ratu Prabu Pandhu ning sebab apa? Saiki kok sing dadi ratu Kang Raka Ngastina, mongko anak Prabu Pandhu kuwi Pandhawa. Lah kuwi. Sinuwun semene ya bingung banjur terus paring dawuh karo Sengkuni kon jlentrehke perkara Ngamarta lan Ngastina iki. Wah, gawat iki. Terus sampeyan muni pripun? Ya pepuntane rembug wis anggene entuk ora entuk njaluk praja Ngastina. Wis yen miturut kowe piye? Anu mawon diulungke mawon, mah diulungke mawon. Lho. Kok diulungke lho? Sing jaluk niku dudu wong sasake lho, Mas. Niku wis anggeni lho, Mas. Alah, bayi wis tak wedeni. Kowe sik to sampean ampun iso nyepelekke wis anggeni dupe bayi. Wis anggeni niku wis tau ngajar dewa lho. Wis anggeni niku sapa sing bener ya dikurmati, sing ala ya diajar tenan. Hah, kula tesih kepengin umur dawa kok, Mas. Oh, nek sampean mung arep padu arep karo wis anggeni, nek pun kira-kira sumuk nyawa sampean pun mangadepi Wisanggeni. Pun mang perang karo Wisanggeni, pun wis. Kulo ora melu apa-apa wis, kulo diunekke wong tuwek jire ya wis ben. Mbok nyatane Wisanggeni ya ampuh tenan kok. Oh, alah. Ampun kuatos, Mas. Mangke Wisanggeni kulo pejahi, Mas. Oh, cangkeme nek omong kok anger jeblak wae. Lah kok kowe arep mateni Wisanggeni iki abrakmu ya apa to siji traksi. Kowe kok arep mateni Wisanggeni, lah wong kowe bedol pohonge tok uyuhi mubeng ngono kok. Arep mateni Wisanggeni. Nanging upama dadi peperangan Kurawa ora ijen. Lah kok mboten dhewe? Iki mau imbarengi ana dayoh. Saking pundi? Saka Praja Midraputian. Jenenge Begawan Dewantaka. Kuwi pujanggane Prabu Dewa Katong arep ngelamar putuku Lesmana Mati minangka dadi jatuh kramane Prabu Dewa Katong. Lah terus
aku duwe syarat. Syarate napa? Yen Dewantaka iki gelem lan iso mateni Wisanggeni kelakon dadi atma mantu Prabu Dewa Katong marang Prabu Duryudana. Oh, pendhitane nek saguh, pendhita iki mau saguh. Wah, bonggo layatan mawon. Apa pendhita tuwek musuh Wisanggeni wo. Wijo atas pisane ora modar arep ngerti wonge iku lho. Ora kok ke banget-banget olehmu ngewangi Wisanggeni. Mboten kok ngewangi. Kula niku matur witing lopo sak lugune kok. Wisanggeni niku disenengi wong akeh. Terus dasare dhek niku wong ampuh kok. Wisanggeni mokal yen ora manggon-gon bener dheweke wani kaya ngoten. Nanging aku percaya pendhita iki mau ampuh. Oh, buktek iki mawon, nggo buktek iki mawon. Sampeyan nyekel Wisanggeni napa nyekel pendhitane? Pun ngepur pinten sampeyan? Ora. Ora melu ngono-ngono kuwi. Betiwas kalah rayah ini gelo. Lah nggih pun rasa mula ora usah nyekel ngendi-ngendi pun didelok kasunyatane mawon. Suwatama kula wonten dawuh. Mara metu wonten jaba perintah no madya saka Ngastina. Ayo melu nyekel Wisanggeni ngewangi Begawan Dewantaka. Nggih saking dawuh paman. Tansah nembak kang piniji. Sang Swatama sigra medal undang wadya bala mangko rumahap kang para wadya anambi dawuhira tan wonten kang samya kang ton hambung nenggo bendi bidal wis nyrampung sang swatama nggih nyadawu mring prawadya bala Ngastina telan ka titi toya toya sang swatama tur wuninga marang matur paman Purwadya Bala sampun samapta ing gati saweging diri kabedalaken sewanci-wanci boten badhe tundha bima. Iya iya syukur bagi sekali jumur malah siro dadiya pambantai yang laku barmat apa silan jengjeng bidal gumuro saking Ngastina nagri kung ingkang bala kosma Prabu Sananiro lera Surya Wadaliro sa Somadang ijagat tumungap mungapaning sambut saking wukir marbabak pang sumirat nasarating surya nampak megolahan gunung-gunung kalamun cinandra panyaya maesa purga
nyung suarane wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru hatata tanjaro nyiwang pendeng ongkong riseng aswatomo kang mikongko tutup ing prawadya pola menika kakang penemban ingkang sampun mandhap saking pandhapi para janastina inggih sinuwun menapa sampun pikantuk damel anjen kula badhe mboyong sekar kedhaton Ngastina mugi antadosna ngawuningan sinuwun anjen kula ngadhep para Budharyudana sampun kula aturaken menapa ingkang dados kerentek ing manah paduka inggih mereka badhe mboyong sekar kedhaton Ngastina ingkang namipun Lesmanawati namung wonten syarat-sarananipun menapa syarat-sarananipun paduka sinuwun kedah saged madhangaken lelampahan negari Ngastina sinuwun dinten menika negari Ngastina wonten parang muka mengsah ingkang nami Wisanggeni piyambakipun badhe jungking palengganipun Prabu Duryudana menawi paduka saged nigas murdanipun Wisanggeni minggahipun saged mejahi para Pandhawa badhe kasembadan sedya paduka sinuwun leleng-leleng ing driya mangu mangun kung kanduhan rimang lilina tanpa kanin yen tantu lusa mangku sang biyahutama kakang nemban inggih ngantos pundi menapa sampun paduka sagahi sampun kula sagahi gandeng paduka sampun sagah monggo enggal-enggal kula kanthi ngupadi nami Wisanggeni kula wau oh inggih ngestaken dawuh Bro Mangkara kula wonten dawuh nemban aja kering ayo derek tindake sinuwun golek pawongan sing jeneng Wisanggeni yen ketemu dipateni monggo kula dereken nemban ngestaken dawuh Sumanggahan bro surun sumbar lindu bumi kunjing kumalut do guntur kato Bye.
larat sing rasane hengkung ing diastan kepadan ing se dasang saya ing turito urut hatine hangaranu ing aran saka miwah wigena dina pita ing sahari rinip nopo mopo smita iki tak wis padhake wong edan sing teko ya wong kodo aku sing wis bali piye kabare ae wong edan apa wis kelakon ngadep si Wadaryudana ya wong kodo menengo sik aku tak cerita. Ya kowe arep cerita apa? Kepiye nggir pawartane nggon ngadep ana Ngastina? Kakang Antasena Siwanoman miturut piwulang cara kuna kuwi wong nyambut gawe ngono ana petung pertang perkara sing kudu tak ngerteni. Etungan apa kuwi? Ya kuwi kliyek mentek juta karo kemil. Lah kuwi petunge wong golek utangan ngono. Lha kowe tengah Ngastina iku arep golek srempetan duit. Meneng aja cerewet sik, aku tak omong. Oh iya. Wis, arep omong apa? Aja trigis ya, aku tak cerita. Ya cerita. Wong golek butuh kuwi nek tiba kliyek kesele awak karo entuk-entukane ora cucuk, kuwi tiba kliyek. Terus nek tiba mentek. Nek tiba mentek kuwi nyambut gawe sak titahe. Ning hasilnya cukup dinggo mangan sesasi. Ya toh? Upamane mung disambi guyon karo lungguh, hasilnya kena nggo tuku sawah. Oh iya. Lah nek tiba juto. Nek tiba juto kuwi nyambut gawe sing sarwa apes. Awak keso weteng luwe sangune entek. Ketemu kancane jebul mung arep nyilih duit. Wis kuwi cilaka banget. Lah terus nek tiba kemil. Tiba kemil kuwi wong nyambut gawe sing hasilnya mung entuk panganan sak cokotan karo wedang sak cangkir. Lah saiki kowe nang Ngastina mau tiba hitungan apa? Entuk pengestumu aku tiba joto, Kang. Loh. Tiba joto. Iya. Lah kok kowe kandha yen tiba apes ki nalare piye? Negara Ngastina dikukuhi karo si Wadaryudana. Arep tak jaluk ora entuk kepara si Wadaryudana paring dawuh aku kon ngenteni ana njaba. Ning bareng aku iki mau metu ana njaba. Sak klebatan ana pendhita tuwa munggah marang pendhapa Ngastina. Kabar sing tak tampa pendhita kuwi mau dadi serayane si Wadaryudana. Kon nundung awake dhewe Kang Biangsat. Sing tak klerokke malah raimu kuwi. Heh. Sing tak klerokke kowe. Ose to, kowe kok malah mentelengi aku iki salahku apa? Mau ora wis kandha to. Yen jaringku ning apa-apa ana pendhapa Ngastina kowe arep tok tandangi dhewe. Lah kok malah kowe dadak bali rene iki ngopo? Ayo. Kuwi lambemu iso digugu apa ora? Sing ora iso digugu lambemu kuwi lho. Kowe mau karo aku mangkat kepiye Kang Senane? Kang Senan piye? Yen perkara rembukan mengko kowe wis anggene nek jotosan mengko aku. Ayo, kowe muni ngono apa ora? Kapan to? Lho kapan to piye to? Ayo wong kowe iki kandha dhewe kok. Mulane aku bali kandha karo kowe. Ha kene kandha mau-mau. Ha tak rampungi mau-mau. Oh iya to. Iya. Oh ya wis nek ngono. Aku sing lali nek ngono. Tanem kok lalen iki piye to? Wah, ya sing ngono kuwi anggere kok kan butuh ngono kuwi Kakang Antasena kuwi mesti. Mula apa-apa ki dipikir sik. Sadurunge nesu ki apa-apa ki dilimbang sik ora kok mung nguring-nguring wae. Wong jenenge wong lali kok. Wis saiki tanggung jawabmu piye? Lho, ana arep gawe geger mateni aku, kowe mbelani aku apa ora? Minggira, sarayane Ngastina kaya apa dapure. Lak tenang Kakang Antasena iki. Tinemune tanggung jawab ya wo. Lah iya no.
dan anak Werkudara iki mesti tanggung jawabe. Malah dalah ya. Kakang Antasena, Kakang Antasena semono oleh membelani aku. Tegese mangkat saka omah iki ora ana alane yen kowe bela karo aku. Mangkat bareng sabaya mukti sabaya pati. Ing ngatasé mangkat wong telu sing belani aku omong kowe ya. Wis tak belanane ngono kok cerewet. Sekang jroning kewu mandekata ngonceleng pedhangipun kang kataman brojo ong temah tegeng lali surak manengker gumuruh surak manengker gumuruh ing ora pengling Antasena iki ya Haswa Suta Utama. Haswa ki jaran Suta ki anak utama wis ngarani. Kowe anak belo. Hus. Moyo karo wong gerang. Walat, malah malati apa? Wong gerang ora tau prihatin kok malati. Pendirangan mripatmu kaya maling kuyuan arep ngopo? Goleki Wisanggeni. Wisanggeni dadi tanggung jawabku. Sopo arep gendak si karo karo Wisanggeni? Antasena. Kakak sing bilani. Wah ngedel-delke. Kaya mentas meguru anyar. Wani karo apamu sing tak wedeni. Lena pangi tau tebuak dadamu hilang nyawamu. Oh aidoni nglayang nyawamu.
angkat tangan. Dari ini. Yo. Hot pasti we. Yo. Mundur terajangi DH. Hey, ah, ah, as, ah, as, low, low, ah, ah. Jangan tak tunggu parah. Hey, belakang siap. What the? What the? Edian Anomani, ayo. Para maju rene, ayo cobanen. Has hon. Wit, pasti we. Jambak nyo, bosyar. Wit, hop.
Kurang seru, oke. Asalkan sehat doh, rancang-rancang, oke. Orang kroso elok menteri. Ayo, nyok lu. Remuk, nyok remuken. Wih, hait, hait, hait. Wes, remuken wih. Apa? Wah, wareken sajae. Tesores. Dheweke panganane ngisor tutup kotak. Semelang nek. Rauman mbok piye sajae iki. Tak lirik kok. Ya Allah. Ten apa? Rai kula tesih. Ah tesih heli katanya. Mboten. Pripun? Wis anggeni pripun? Alah. Bon wis ora ning bejaji Kurawa iki. Kurawa iki nek kon perang wis ora bejaji. Kurawa iki apike siji foto loro ngeterke sinden wis iki kepentingane Kurawa. Kan golek waranggana sing dadakno gelis ya Kurawa. Fotone pirang-pirang. Niki man. Masuk. Oke. Oke, Mas. Sak tanggal lairé wetone kok ya apal Kurawa iki. Pripun? Niki wau Suwatama maju. Ketemu sinten Antasena
Wah, pun dadi perang rame niko. Terus langgih niku. Swatama rumangsa kalah nyekel gada. Gada tutuke Antasena, Antasena mulat gada disaut. Gada diguwang. Dadane Swatama disungut. Ngangge upas wirayang. Wedah, mutah getih Swatama. Lo. Lajeng Surtayu magut ing ayuda. Petuke Alih Antasena. Waduh, Antasena oleh metuke mung karo sila tumpang. Surtayu dijambak jebles-jebles sing ngebuk. Bareng kelangan keblat dicandak sirah dijeloki Wisanggeni Komburi. Pun ngono nggih gentenan Wisanggeni jambak sirah Surtayu jeloki Antasena. Bareng rumong semenang wong loro terus so ngaten iki. Lo. Terus Surtayuda maju. Dipethuki Antasena, Antasena nyasmitani sing mburi belakang siap. Diuncalke. Tiba mburi enten munyuk putih ngejloki saka wit asem. Reng bluk. Oh, suarane nggih. Wah, terus mungsuh Anoman. Lah ya wong bola bali, wong kethek tangan karo sikil padha trampile ya. Wah, pun diobat abitke. Enten-enten keprok aliwe trembesi mundur lan tiga tangan. Lah kula niku karep-arep nyeluk Durmagati niku lho. Kok malah diseret kali Antasena. Buncal ki Anoman. Wah, Durmagati oleh mbelani kaya yaya niku. Gawa gada wedh. Patihku balekno Anoman ya rebutan ngoten. Kepruk ndasmu ya kepruken. Mapres kena ning ndas kula. Lah wong pas dikepruk Anoman dingkluk. Ha nggih pun pras kenging rai kula mawon. Oh, pun ngantun panjenengan penembahan. Panjenengan sing iso ngrampungi perkara niki. Pun meng mundur. Campure Wisanggeni iki kaya ngapa? Wong bayi wingi sore ra kementus. Bekan dewan tak kaya nana. Hidoni melanyah weh. Kowe apane Wisanggeni? Aku sedulure tuwa. Kowe sapa? Aku Bekawan Dewantaka. Wisanggeni kono rene. Dhewek arep tak rangket lak tugel gulune. Pendhita kaya pincuk kaya cangkem. Oi, pati aku wet. Batang apa iki? Sapa gua batang sanggon kene? Allah ngatasi. Nyaburi. Ayo.
Neng das ngelune ora jamal. Sampeyan ki ngopo? Larane merambat. Wen mriki dugi mriki. Aduh. Pripun? Sampeyan maju, nggih. Bareng kula sing maju dikeroyok. Wah, kruyuk. Ngerti ya nek kaya aku laris sak yo nggawa sing rada akeh iki mau. Sampeyan iki arep nggawa apa wae? Wah, ngendel-ndelke. Aku pendhita tuwek kok digawe wirang. Wis anggeni mara sawangan sorbanku tak guang dadi apa iki? Ana apa? Pendhita kene mau barang sulapan. Dheweke muja sorban dadi singa gedene kaya ngono. Terus kowe piye? Aku ora wedi karepmu. Mara sawan kancing gelung tak puja dadi apa iki? Ayo, bantengi menang. Bantengi ngamuk. Bantengi menang, yuk. Pribon suwek lho. Ora iso dinggo. Wah. Ya. Gleleng men kowe. Aku durung kalah. Lho, gelangku iki tak puja dadi apa? Karmu piye? Dheweke mujud deleng dadi ula naga semono gedene. Lah kowe arep mundur apa omah? Isin yen aku mundur. Pendhita murang tata sawangan. Anteng-antengku tak puja dadi apa iki? Gar gelange. Ora iso gadekke iki. Ora payu. Pripun? Gak payu. Sampeyan
Bon mamir. Nek mau ngaten nek aku ya iso. Ayo, Eh. Wis anggeni sawang iki. Kethuku ki tak bujo dadi apa iki? Tak bujo dadi apa iki? Tolong dibantu ya. Ya. Tak bujo dadi apa? Prok prok prok. Tim salah ben dadi apa? Ayo dibantu wis. Ora dadi apa-apa ya Allah, ya Allah. Sing pisan kas ora mandi. Lha wong meguru kowe aku. Kowe iki ketu bendina tanggo kok ngene aku. Anggepe apa? Heh alah nger. Wah elok, elok napa? Goleki sing kulino mangan. Sampeyan iki kok ya le. Le ora enek sing iso. Wah wis wisang gini kok kemakine ora jamak. Golek cara liya. Kados pundi menemban? Wis anggene pancen boten saged sinangga enteng. Lajeng kersa maduka. Monggo kula kanthi ngocati saking papan menika kemawon. Wis anggene dipun arah supados kesah saking Ngastina. Oh mangkane nggih. Ngiras pantes madosi Pandhawa wonten pundi pamanipun? Monggo kula dherekaken. Ngono. Apa? Pendhitane lunga. Karepmu piye? Yen pendhita kemah urip malah bebayani. Dioyak wae, ayo doyak. Wah. Wis sida kelangan lacak anakku wis anggeni. Mongko sekawit arep ngrebut Praja Ngastina ning bareng ana pendhita. Dioyak nganti lali yen ancas iki kepengin njaluk bali Ngastina. Wah, ya pancen pinter pendhita kae. Nganti anakku wis anggeni Antasena lali apa sing dadi kekarepane sekawit. Ya wis muga-muga anakku Antasena wis anggeni ndang eling. Yen ngono aku ora arep bali nyang Kendali Sada. Aku arep tilik putraku Gatotkaca oleh tapa ana Randu Gumbala wae. Wah, pancen pinter pendhita iki mau. Wis anggeni diapusi ora krasa wis lunga saka Ngastina. Pancen wong yen pengalaman yes. Ya. Wis lunga wis anggeni rada ayem.
wis gandeng rada longgar coba aku tak dolan ning Banjar Junut tilik Dursasana wae. Rara sing pamiat merengganing Kuratul Yosri Jinawi Susutyo Manik Sumawur sorot sumirat sirate mangilat atrit Satrian Banjar Junut anenge panenggaing Kurawa negeri sang Dursasana nyepi narak lenggah datan kantun sine boing putra Dian Dursala ing ngadhep pendhita anyar kanton pemar begawan Dewangkara nedhenge lenggah anggon ora aras nampi dateng Praptanira Patih Harya Sengkuni mangkono wijiling mangandikori sang Dursasana ing dereng awiya sing lisan sorating Hyang Paratangga Pati Himawan Seta Nawengi Om Angga sariro om ing menika paman Sengkuni ingkang rawuh wonten ing Banjar Junut sasampunipun lenggah kanthi satata keparenga kula cumadhong dawuh Manaryo wonten wigatos ing pundi
dene paman ketinggal sumengko pengawak putra lo. Iya iya dirasasana. Mulane pun paman nganti praptana papan kene iki wigati aku kepengin tilik. Karo putuku Dursala kang manut pawarta jare digembleng pendhita linuwih. Kowe mengko karep apa Dursasana? Nggih, Manaryo. Mila kula ngantos gemblengaken anak kula. Kula ngemuti bilih Minjang Kurawa badhe ngadani perang Baratayuda Jaya Binangun mengsah kalian para Pandhawa. Kula kudang anak kula dados senopati yang linuwih. Pun kersane wong tuane yen perang ora tau menang ya seben bakune anake Sekti Mandraguna. Mila lajengipun gembleng kalian Begawan Dewangkara menika. Inggih Raden. Kula ingkang gembleng wayah pun Dursala. Dinten menika Dursala sampun anggadhahi kasekten ingkang linangkung. Waduh, iya. Syukur nggih, syukur dene kowe mulat marang kahanan kang bakal dilakoni mengko. Dursasana, Daswidi. Apa bener lan bisa disekseke? Yen putuku Dursala kuwi wis duweni kasekten linuwih. Wah, mesti mawon sampun. Tur dasaripun saged dipun buktekaken. Kula ningali piyambak, anak kula Dursala dipun aben kalian singa. Lajeng dipun tempiling sirahipun singa kula pejah. Sigar merapat sirahipun lho menika. Iya. Yen ngono pancen kena dijagake butuh. Lah iki ngene. Karben pun paman saya ngandel iki ana saranane. Saranipun dos pundi? Aku mau krungu lamun ta wektu dina iki Gatotkaca mapan ana Randugumbala ta apa Brata. Ngerti ya Dur, mentas wae Ngestina geger. Saka trekae Wisanggeni oleh arep njaluk Praja Ngestina. Ning gandeng Ngestina kuwi ana pendhita anyar katon peparep Begawan Dewantaka. Dheweke wis bisa nglungake Wisanggeni. Saklungane Wisanggeni Anoman ngudarasa dilalah aku krungu. Yen wektu dina iki Gatotkaca tapa ana Randugumbala merga ngamarta suwung Pandhawa lunga. Oh, ngaten. Iya. Mula Dur, kepiye upama aku kepengin nodi kekuatane Dursala tak du karo Gatotkaca wani apa ora? Yen Dursala iso mateni Gatotkaca entuk ganjaran sesigar semangka Praja Ngastina Dursasana. Elang-elang ing driya mengu. Mengundung kanduhan rimeng lirlino tanggokan. Wah, menawi tetelo mengatan kulo sakai Dursala ih kados pundi Rama kowe wani apa ora mungsuh Gatotkaca. Sepinten bangganipun lare pringgondani badhe kula kokop getihipun Kanjeng Rama. Mangga nggih. Kang Hyang Arya Sengkuni keparenga paduka pitados kalian kula. Konten pundi papanipun Gatotkaca badhe kula kokop getihipun? Ya. Yen mensen mengenai budhal dina iki hayang ger Dursala tak awat-awati. Aja wedi kowe duwe kasekten linuwih. Buktekno ngarepe Kang Hyang Sengkuni ing kono dadi jalaran mukti wibawa uripku Dursala. Manguning dias mung winangun hening manungsa ing kala musik kewala. Menempat
Piye Raden? Monggo. Kula ugi kepengin nekseni dhateng anak kula. Nanging ra boten napa-napa to. Wah, wis percaya wae. Ing kene Dursala ora bakal mindhuk gawe. Nggih, monggo kula dherekken menepan. Ayo, bebarengan nyuwun ngersani Gusti Kang Nyipta Jagat. Muga sesuai kudur solo kesempatan materi wong pringgo tani. Ngembat watang raboso mungso sanggep cocok antaran bau sayakti dingolino prakteng lampo sirno madyaning balugon sirno madyaning balugon wong berikut ini Sukaro gon topo broto kue topo nganti kau ini gule opo le kakang Dursala iyo duwe ngarep opo gugah gon ku topo broto tangio kue topo broto kue gayo opo orang nolio mengejobo tentreming negoro ngemarto mula tak jaluk ojo ganggu gawe gon ku topo broto wah iyan kowe njaluk tentrem Praja Ngamarta kuwi serenane ora tapa brata. Kowe dadi prajurit kudu ngetokke kasektenmu. Eh? Lah kok mung tapa tiwas luwe kowe. Tapa iki apa gunane? Nyatane Dursala iki. Aku ora tau tapa brata ya duwe kasekten linuwe. Tiwas tapa nglakoni prihatin. Poso Senin Kemis ngebleng wah itu amu awakmu mung kuru ning ora duwe kasekten apa-apa muspro yen kowe pengin sekti mandraguna ya kulinakno olahraga yen kowe pengin duwe kanuragan ya kulinakno gladen perang bersajan wae ayo aku tekan kene iki mung arep ngejak gladen perang karo kowe kuwi Kakang Dursala yang arep geladen perang liya wektu wae. Mengko yen wis rampung kewajibane Gatotkaca. Wah, wedi we, iya wedi. Jare calon Senopati kok jire. Ayo ketokno kadidayanmu. Yen kowe gelem takjak geladen perang tegese panjenengan kowe satriya linuwe. Nek yen kowe ora gelem ngladeni kekarepanku, wah kowe genah wong pinjungan. Ora patut dadi satriya kowe nganggo kemben kaya patrape wong wadon ae. Todong taplir kinetap. Jaja bang mawingo wangis. Kumedhot padon ing lati. Yen pancen mengkono ayo. Ujubku nyeneng marang atimu Kakang Dursala. Babu babu Dursala Sultan Kiki
Hati-hati, moro sebarang. Ha! Ha! Ya! Hop! Jebol dadamu, eh! Out! Ya! Isapke pedhot bangkamu! Out! Go! Pandhita ora mandi. Jare aku wis Sekti Mandraguna, ora ana sing iso ngalahke buktine. Aku isih kalah karo Gatotkaca. Ah, pandhita mbayar larang-larang ora ening bejajine. Minggat ngono. Kose piye? Nyatane gelo. Aku kalah karo wong Pringgondani. Kowe pendhita apa bakul sing tukang nawak-nawake jimat, he? Ben ketok mandi, yo. Sabene sewon ngombe banyu putih sing wis didongani jare. Jare banyu wis dirajah. Gombal amuh apa piye? Eh, nesu tenan to. Lho piye to bot kiraku ora nesu? Weh, ladalah wong nesu iki adane malah kesluru. Lah wong kowe kok musuh karo Gatotkaca nganti kalah ki apa isin? Nyatane ya kalah tenan. Tak jaluk yen akal kalah, akalmu gunakno. Akal opo? Eh, akal opo? Apa kowe ora kelingan? Yen sira wis tak paringi aji sing ampuh, ya kuwi aji Wimanasara. Ngopo ora tak watek? Waduh, penembang. Kula nyuwun ngapunten, Mbah. Lara aku asiku kok. Wong tuwae dune-unekke. Mula wong iki ora sah dadak kemrungsung ora malah ora apik dadine. Wah, kula supe penembang. Wah, eh wong Pringgondani. Haji Wimanasara tadhana iki. Cakep neng nggih Dyan Dursala.
Sigra Hamantram Sakti ngedalaken Aji Wimanasara. Aji Wimanasara wujud angin gedhe kang mawa wisa mendi. Mrawasa ragane Sang Gatotkaca. Dadak sakala ri Sang Gatotkaca kang wis ketaman Aji Wimanasara. Bra pun nang riwe medal saking sela slaning wulu. Cinampuran getih. Danguning adangu saya angles saya pepes bayi wangane Sang Gatotkaca. Sigra dalah kalenggak mulat risang anoman giyo sinarut Sang Gatotkaca. Sampun nggih, sampun dipun kiat-kiataken nggih, nggih. Wah, ladalah dudu karepe dhewe. Ya, Dursala, kowe guyuwa nganti sempal telakmu. Kowe seneng-senengo. Nanging kowe aja bunga dhisik. Anoman sing bakal ngupadi usada kanggo anakku Gatotkaca. Sumpahe Anoman yen mengko anakku Gatotkaca waluya jati jati temah nirmala ora iso mecah dasmu Anoman luwung meguru kowe Dursala. Takut cewek pinter-pinter cewek, takut cewek pinter-pinter cewek, entah gintu tek. Sampai itu kenapa boleh? Kok bungai? Dadah yer, putune sapa ye? Putune yang Sengkuni, alih. Dengar, kowe sombong-bong wong tua, kowe bakal mulya, kowe entuk sesigar semangka bumi ngestina. Waduh, elak. Wah nggih, Gatotkaca sampun boten kiat. Iya, pinter kowe nggih. Pancen elak dhewe, pinter. Ha nggih, kula pancen elak. Pancen hebat kowe, iya. Ya, tak gandeng tanganmu suwan keng wong Ngastina. Dursala menang. Entuk kamukten kowe le. Mudhar Gatotkaca. Ayo le. Telangen ing kalang yawana gelar pandhawung sar tinanir kakoneng sorong-soro tetan padhang kasor lan pacaring purnami gegono Yeah.
kayune purwa sejati.